Tumis tahu campur toge karo goreng endog. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi kegiatan dina iki nyong masak tumis tahu karo goreng endog. Nengon kene nyong tak racik-racik dingin, terus lanjut goreng tahune. Nengon kene iki tahune nganggo tahu putih. Nengon kene tahune digoreng. Nek nyong angger berkulit ngono wae ya ora kudu garing kae nek nyong senengane sing ikan radan teles ngono iki tapi angger berkulit ngono. Terus nengon kene tak lanjutake karo goreng endog dingin. Nyong endoge biasane iki tak dadar ya. Biasane iki tak selei kerambil nek ora sayuran tok, cuman nyong pinginane goreng tak selei tahu kok. Jaluk digoreng kaya ngono meneng ya tak turuti ngono ya. Nengon kene nyong nganggo endog telu, terus endoge tak dadekne rong gorengan semono kuwi lah. Ora kandel banget ngono iki. Nek kekandelan sok ora mateng soalnya. Nengon kene terus nyong lanjut numise, nengon kene bawang abang karo bawang putih digoreng dingin, terus nek wis mateng tak cukurake irisan lomboke kue, terus aja kelalen dicarupi banyu, ditambahi gula, micin, uyah seperti biasanya. Terus nengon kene tahune sekalian tak cukurake mene nyeresep ngono iki lah, tak tunggoni nganti radan mateng ngono lah. Nek wis mateng terus togene lagi wae tak cukurake, soalnya nyong togene ki biasane tak cukurake keri cekene ora kematangan ngono ki lah. Terus dicek rasa nengon kene asin legine wis pas nengon kene, terus wis matengan kabeh nengon kene nyong tak sarapan, tak pamit, tak bareng.